Dadaku tratapan tansaya suwe tansaya banter. Kaget, gugup, kepiye ora nalika amplop perna soklat sing dilungke dening petugas hotel ana ing meja resepsionis iku arep dak jupuk. Sanalika uga ana wong lanang dumadakan ngadeg ing sisihku. Mbuh kena ngapa dheweke sajak ngematke aku. Kamangka ora tepung. Rumangsaku ya durung nate ketemu. Pawongan nom-noman iku umure udakara 20 taun. Dak lirik sak keplasan, wong lanang kuwi nggawa tas ransel lan ijen. Let sedhela dheweke lungguh ing kursi lobi. Pancen isih enom, nanging isih katon gagah pideksa lan resik pakulitane. Pancen wong lanang mau kuwi mung ngematke lan ora aro-aro. Nanging mripate katon jenggureng lan sorot netrane nunjem jroning dada. Embuh apa sebabe aku kok malah dadi penasaran. Kamangka sakawit rasa gugupku mau merga sumelang ana sing meruhi nalika aku njupuk amplop soklat kuwi. Amplop isi duit saka pelangganku. Wengi kuwi sepeda motor bebek Grand Astrea dak starter sawise aku metu saka lawang parkir mburi gedhong hotel. Lakune wengi kaya-kaya nuntun laku sepeda motorku sing sakawit mau dak gawa mubeng-mubeng. Ora cetha papan kang dituju. Pokoke kepengin mubeng golek hawa. Lagi iki aku ngrasake nglangut kaya wong lagi sadar saka ngimpi utawa bubar semaput. Saya suwe saya nglangut. Aku ngerti lan nglenggana yen to kabeh lakonku iki wis dadi garising urip. Ora perlu tak getuni. Sanyatane ya pancen iki sing dadi dalan uripku. Piye Surti? Kok mundur maneh? Pokoke kudu dina iki. Ora butuh kakean janji lho. Suarane buwelas banter ngabangake kuping. Jenenge wae buwelas, nanging kok blas ora duwe rasa kawelasan. Mangkono batinku. Pancen omah sing tak enggoni iki omah kontrakan kagungane buwelas. Wis meh 4 sasi aku durung bisa mbayar kontrakan. Dadi ora kleru yen buwelas bola-bali teko nagih lan mencak-mencak. Nanging apa iya ora ana wektu sesuk-esuk apa sesuke maneh? Ya pancen iki wis mulur seminggu saka anggonku semaya. Lah meh kepiye maneh yen pancen durung ana dhuwit. Anane mung cukup kanggo cekelan. Pikiranku saknalika dadi bali nglangut. Ngumbara ing pandoming wektu kang bisa kebajot lumaku. Coba yen biyen aku manut apa sing dingendikake bapak lan ibu, mbok menawa ora bakal kaya mangkene lelakone uripku. 10 taun kepungkur
Nalika semono aku nekat bebojoan karo Mas Rustam senajan tanpa pangestune wong tuwa. Aku luwih percaya yen Mas Rustam iku bisa dadi lelabuhanku lan bakal tanggung jawab marang uripku. Nanging aku kleru. Mas Rustam jebul ora kaya sing tak pikirake. Beda banget kaya nalikane tetepungan biyen. Bareng kanca lawase sing wis kerja suwe ing Batam, dheweke duwe bisnis gelap nyelundupake kayu saka Malaysia lan Pulau Batam. Wis meh makaping-kaping kena razia lan unsur urusan karo polisi. Saliyane kuwi karakter uga patrape kang temperamental ndadekake aku lan Mas Rustam kerep tukar padu. Sawise nglairake anak mbarep, tak kira pulahe Mas Rustam bakal owah. Nanging nganti metu anak telu kasunyatane malah sangsaya ngladrah. Saya suwe aku saya ora kuat. Pirang-pirang sasi sabanjure Mas Rustam ora nate mulih. Lunga saka omah ora aweh nafkah lair apa dene batin. Saelingku Mas Rustam bali mung sepisan. Kuwi wae mulihe karo wong wadon sing tanpa tedeng aling-aling diakoni wis dinikah siri. Kaya bledhek nyambring wayah awan. Mesti wae atiku banget keronto-ronto. Sasuwene iki aku rumangsa diapusi. Atiku rasane kepengin jerit banter sabanter-bantere. Nanging aku bisa apa? Mulih urip ning wong tuwa. Cetha wis ora bakal ditampa. Sawise nekat bebojoan karo Mas Rustam, aku wis ora dianggep metu saka omah. Dening bapak, ibu wis ora kaanggep anak. Aku ngerti yen kuwi kabeh wujud rasa kuciwaning bapak uga ibu kanggo nyukupi kebutuhan saben dina. Aku wis usaha lan ngupaya apa wae, mrana mrene kabeh wis tak lakoni. Bakulan online, reseller, nampa pesenan snack lan liya-liyane. Oh iya, ijazahku mung tamatan SMP. Aku wis tau sekolah tekan SMA, nanging ora lulus. Yo mergo kenal Mas Rustam kuwi. Nalika munggah kelas 3 SMA, aku kenal Mas Rustam. Mandor bangunan nalika ana proyek bangun gedung tambahan ing SMA panggon sekolahku. Saben dina ketemu, sesambunganku karo Mas Rustam saya raket. Saben dina aku diterke mulih, yen malem minggon asring dijak dolan lan ditraktir jajan. Waktu semono kanggone bocah SMA kaya aku duwe pacar kaya mangkono kuwi wis banget gawe bungah ing ati. Mas Rustam kaya pawakane gedhe dhuwur lan banget gemati njalari keperanane atiku nalika semono. Aku oleh panggilan kerja ketompo ing salah siji rumah makan.
Papane rada adoh saka kuthaku. Mula anak-anak kapeksa dak tinggal dak titipake Mbak Yuku. Mbak Yuku wis 10 taun omah-omah nanging durung kaparingan rejeki duwe anak. Mbak Yuku kuwi duwe sisihan wong asli Brebes. Duwe usaha telur asin ing kono. Jane mono aku ya wis nate ditawani yen kepengin melu usaha ndok asin. Nanging aku dhewe sing durung minat. Rumangsa ora telaten bab marketing. Kamangka jane yen bab olah-olah lan masak aku klebu prigel. Masakanku enak jarene. Mung ya kuwi aku bosenan lan ora telaten bab pemasarane. Ing rumah makan papanku nyambut gawe, senajan pegawe anyar nanging juraganku seneng merga cocok karo masakan racikanku. Ora perlu suwe aku dadi tim andalan masak saben ana pesenan pelanggan catering gedhe. Ing kono uga sakbanjure aku kenal karo salah sijine pelanggan kang asring pesen nasi box utawa kanggo prasmanan. Aku bola-bali ngeterake pesenan ing daleme pelanggan kuwi. Bu Handoyo asmane. Pelanggan setia kuwi mau juragan batik saka Pekalongan. Ya mergo saka kulino urusan pesenan lan cateringan kuwi mau, aku dadi akrab lan cedhak karo keluarga Bu Handoyo. Ora mung Bu Handoyo, garwane Pak Handoyo uga kerep menehi tips saben bubar acara rampung. Kanggo tukon bensin, mengkono ngendikane Pak Handoyo. Pawewehe dak tampani. Tak anggap rejeki ngono wae. Wiwitane aku ora ngraita apa-apa. Saya suwe asring ketemu, asring ngobrol nganti nuju sawijine sore. Pak Handoyo ngejak aku supaya ngancani menyang Solo. Nalika dheweke nekani reuni. Nanging Pak Handoyo meling supaya aja nganti Bu Handoyo pirsa. Aja nganti konangan yen ngejak lunga aku menyang Solo. Pak Handoyo oleh pamit marang garwane mesti wae budal reuni ijen. Mbuh setan apa sing tumemplek ing awakku wektu kuwi. Aku namung iso ngiyani wae. Lan sidane budal sakloron karo Pak Handoyo. Papan panggonan reunine ana ing siji hotel lawas, hotel klasik. Sore kuwi kira-kira aku lan Pak Handoyo wis tekan hotel papan kanggo reuni. Pak Handoyo pesen kamar. Aku ora melu gabung ing papan reuni nanging didhawuhi nunggu ing jero kamar hotel sing wis disewa Pak Handoyo. Ngendikane mengko yen acara reuni ketemu kanca-kanca lawase wis rampung, arep disusul mlebu kamar hotel. Sabanjure ora perlu diceritake dawa. Cethane aku lan Pak Handoyo wis nerak apa kang mestine diugembi. Samubarang kang mestine dijaga minangka manungsa kang urip ing bebrayan. Kabeh wis kebacut. Dening Pak Handoyo aku dijanjeni bakal dibelanjani, dicukupi lan digemateni sakteruse. Ora dak selaki sakwise ditinggal tanpa kabar dening Mas Rustam, aku pancen butuh wong lanang kang peduli lan bisa nyukupi uripku uga anak-anakku. 3 taun suwene dak lakoni
sesambungan kuwi tanpa dimangerteni dening Bu Handoyo. Sasuwene iku uga aku wis ora diolehi Pak Handoyo kerja ing rumah makan maneh. Digolakake kontrakan anyar lan saben sasi dikirimi duit belanjan. Kadang kala yen isih diajak nginep ing hotel yen kabeneran Pak Handoyo lunga ijen luar kota. Nanging jeneng barang mambu ditutup ana rapet kaya ngopo suwe-suwene tetep bakal kawiyak. Saka lapurane mantan sopir pribadine Pak Handoyo, wekasane Bu Handoyo dadi pirsa yen ana sesambungan khusus antarane aku lan garwane kuwi. Pak Handoyo ora bisa selak lan ora nyelaki. Dheweke ditanting yen tetep nerusake sesambungan lan ngeboti aku bakal ditundung saka daleme. Iya, saka kuwi banjur aku mangerteni yen kabeh surat tanah, omah, mobil lan kendaraan liyane kabeh atas namane Bu Handoyo. Meh kabeh donyane kuwi tininggalan warisane kulawargane Bu Handoyo. Pancen sadurunge aku wis nate diceritani dening Pak Handoyo yen garwane kuwi turunan balungan gedhe. Wong tuane tuan tanah lan juragan gedhe jaman semono. Saka kono aku mangerteni kene Pak Handoyo wedi banget kelangan lan sumelang lunga saka omah dening Bu Handoyo. Ora bakal aku diboti, genah bakal dadi kere mengkone. Ing ngarepe garwane Pak Handoyo njaluk ngapura lan janji yen bakal ninggalake aku. Nanging kuwi mung lamis. Kasunyatane aku lan Pak Handoyo tetep sesambungan sesingitan. Kadang kala aku dhewe yo ngrumangsani luput. Kene yo kok aku tega temen nglarani lan tumindak culika marang Bu Handoyo. Wanita kang mestine dak hormati, dak ajeni lair uga batine. Aku ora ngerti kudu kepiye. Aku uga ora bisa goroh marang atiku dhewe yen sejatine sairing lumakune wektu lan rakete sesambungan iki wis nuwuhake rasa tresna kang jero marang Pak Handoyo. Rasa tresna wis ora bisa tak pendem. Aku sumelang lan wedi kelangan maneh priya kang tak tresnani. Aku lagi wae arep lungguh ing salah sijine bangku taman. Katon mobil sedan werna putih mlaku alon lan arahe nyedhaki papanku lungguh. Wong lanang enom mudhun saka sedan nyedhaki aku. Dik, iki bocah nom sing dak weruhi ndek bengi kae nalika ngunangi aku njupuk amplop ing meja resepsionis hotel. Ana perlu apa dheweke kok ngerti yen aku ning kene? Oh Gusti, panjenengan sing asmane Mbak Surti. Pitakonane nom-noman kuwi mau kanthi swara alus. Inggih Mas, kula Surti. Panjenengan durung rampung anggonku jawab. Nom-noman kuwi mau mbacutake omongan. Cekak aos. Tepangaken kula Hirdiawan, ragilipun Pak Handoyo. Kandhane nempungake jenenge. Lho inggih Mas, nuwun sewu. Kok kula mboten nate sumrep saderenge nggih? Aku kaget rasane sesek dadaku. Inggih, kula nembe wangsul rampung pendidikan. Rumiyin wonten asrama Akpol, dados mboten saben dinten wonten ing griya. Aku mung meneng karo ndingkluk antarane kaget, bingung lan rumangsa luput.
Kula suwun kanthi saestu Mbak Surti mungkasi sesambetanipun kalian bapak kula. Samenika ibu kula nembe nandhang gerah stroke lan kedah perawatan ugi terapi khusus. Mbak Surti pirsa ta? Sinaosa bapak sampun asring nguciwani penggalihipun ibu, ananging ibu kula tetep nampi. Awit ibu setya tuhu lan tresna sanget kalian bapak. Kula kinten minangka wanita Mbak Surti paham maksud kula. Nggih. Mbak Surti rak nggih kagungan keluarga lan anak-anak. Mila mestinipun paham kedah kados pundi. Mekaten kemawon, matur nuwun. Kandha mengkono kuwi mau, banjur dheweke jumangkah tumuju mobil sedan putih sing diparkir ing pinggir dalan. Aku mung nyawang mlakune mobil kuwi mau karo isih delep-delep. Dadi wong lanang nom-noman kuwi mau. Duh Gusti. Cuthel matur nuwun.